lagi sayang. Dapat atensi lagi ya, Dok ya. Tak lebokne, Dok. Napa? Kok mbok ngati-ngat napa? Eh, cuwili. Alah, Mas. Ancen mbok salah ngene iki ketok cilik, Mas. Ning nek mbok rada gede nek ra karuan. Oke, sayang. Dek. Iya, yuk. Penyanyi urung dikon ngguri kok pas mengguri dhisik. Iya, yuk. Wah, malah, Dok, Dok. Ayo, Rono. Kene cekatan sakita malah kok suwek ngene lho Dok. Oke, dibaca jajal Dok. Oke. Aku gak iso kok yo. Ora iso maca. Blas yo. Blas. Apa nek ana ora-orean ngene iki. Alah, alah Dok, Dok. Wah, anak-anakku kok jian tenan Dok, Dok. Nek tulisan ra patek cetok nek dhuwit Dok. Aku ya gelem. Eh, yo ngono aja Dok. Nek ancen aku gelem dhuwit medun nyayem mambruk kok tak opahi 100.000. Oke, sayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunggang cara-core dari Wong Kedong Mulyo. Ngelagar Mas Didik CS minta lagu nih Arjo Sari Bali Rela. Oke. Lagu spesial permintaan Mas Jamsi alias Mas Edan nomor tertanda dari Lagar CS. Oke. Langsung ditancap ya nak ya. Tak panggilin dulu satu artis Wahyu Manggol yang paling manis, yang paling semok bersama Jeng Wiwi Perdana. Oke, maju ke depan sayang. Reneng do, rela. Alah Pak, paket mau aku yo pasrah ngene lho, Pak, Pak. Ayo, sampean yo ngeten ngono ngono ae. Oke, ini Dok. Diaturi ya, Dok ya, pamundutane rela Arjo Sari Bali. Diaturi sing dina? Arjo Sari Bali ae. Lu muni bali Bali ya, Dok ya. Lu muni bali karo sapa wae, nak? Tidak kabeh. Tidak kabeh ya, Dok ya. Aja kakean, Dok. Kabeh. Ngejak siji sing kira-kira penak ngono, Dok. Siji. Mungkin lho, Dok, tukang sote nganggur, Dok. Semende kaya bakul beras ngene. Oke, sayang. Langsung aja ditancep monggo yuk bareng satu artis Wahyu Manggol. Arjo Sari Bali yuk. Monggo. Dadah. Gayang lagi ya.
aduh, si piye Pak Reoke lemes kuabe ya, Dok ya. Kurang jamu ya, Dok ya? Iya, piye piye, Dok? Jamu nih orang nanti ombe-ombe sing marang ya, Dok. Wah, nek dipiyai malah kowe rauman, Dok, Dok. Nah, kowe aja ngombe iki, malah rapat nang dinding kok aku, Dok. Tak irek nae. Ono apa nek geten ae aku? Kok aman sogro-sogro ae. Alah, alah. Bener keteng ayah, ndok, model yang ini, ndok gatok anjing, ndok ngopeni alam ngopeni sing tua-tua lah ya, ndok ya ditangani ngopeni sing nom-nom mulai ku ngopol-polanya, ndok bosan ditinggal lor hati ya, ndok ya alam sing tua-tua wanya ini lho, ndok oke sayang ini sing beri, ngosek kandri, ku malam ngedeli wong mulai ku marem lho, yuk marem? Iya, yuk beri ngosepot dok, pelan ngono kok marem lah, ndok, ndok lho iya, yuk marem ini gondi, jajal sampean lho yuk, nek diambung baik yuk mesti terus ora kroso kok yuk nek diambung baik ora kroso jangan kan duwe brengos lha nek saumpamane sing nampung bapak sing brengose gedene padha kepelane nduk piye rasane sampe pirang-pirang sasi saya kroso ya yuk sampe pirang-pirang sasi saya kroso iya yuk lha kok ngono sebabe apa nduk brengose yuk brengose piye kena pipi yuk kena pipi iya oh iya ya nduk bener kowe pipine terus piye nduk piye yuk pipine piye nek kena brengos rusak itu rusak mas orang acur rumah mopo mas mau acur beringose ngenai pipi terus pipinya rusak yuk aja ngelorong apa dok beringose kerodok oke saline ya wis tak nolak alah waduh kapok kapan wesah nyong tak nolak tak nolak gergeten aja aku ya aku sok gergeten aku gergeten aja aku ini aku kok ada urge dalam dia itu gede-gede lah ya aku rasak kok weh ben lah dok ayo HP apa nih weh HP apa nih weh weh sampe mau HP apa nih weh gede-gede lah ya dok nyanyi coba di stop aduh alah ya dok coba ngeten dok biar nom-nomanin kok aku rekan yang ini gak dong biar orang ini ini rupanya lho dong lebih ya yuk bongso tak tinggal nyambut gawe terus kok neng omah dating ini terus pindah dong banget kena yoyi sabar yoyi aku rapat bakal tinggal ngomong weh sayang weh sesok milok mulai aku tak sangoni ya weh iya jangan sangonya nyok tak sangoni lima ngewa yoyi ya ojo ake-ake orang tuh kaya ini mau lima asemu lagi tak kacang nih sih tuh gak teknya yang ngomong berbuat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dari Jamo Jorembon CS minta lagu nih cari juruh pura-pura bujo lungu alun-alun nganjuk dan Joko melarat lagi spesial buat cowok-cowok jomblo sorok seronto lewer kunting dan wawin wah jenenge kok api-api ngene mas nek kula anjing elek-elek ngene iki kondi mas jowo ngene ya ndek ya oke saya langsung aja ditancap tak panggilin dulu bareng satu artis ya Wahyu Manggolo bersama Jin Anis oleh Freeport Yanti Sanjoyo maju ke depan sayang oke waduh Dok, ana apa ya? Apa cawe dok mlaku penyanyi diundang kok ngono nek mlaku lah ndok, Dok. Lebi yang pancen saku yo ngene kok yo. Ya ora ngono, ya aja kok terus mbok gepok ngono nek ngono ya kabeh ya ngono, Dok. Lah terus piye ngene kuwi ya diwarai supaya nek mlaku ku ketok ape. Lah kan ya kaya ngono, aja terus ngono, Dok. Nek ajeng iso ngono mlebu ngono lho, Dok, kedos ae ning mburi. Eh iki urung musim panen kok yo. Urung musim panen kedos-kedos bojo tak kena anduk. Mangkel ae aku. Ayo penyanyi mlaku dilokno kok iso aku ngene. Ha iki niat pegawe iki aja ngono, Dok. Niat pegawe dadi senimati, dadi penyanyi iki sing iso sing macem, sing ayu, sing kemayu ngono lho, Dok. Lah aku rasa kemayu ngene ku ya diwarai ya. Lah ora kaya ngono. Nek pancen aku gak iso ngono iku ndak cerita to, Dok. Ngomong karo mboke ngono. Penyanyi mlaku kok angger ae. Ngono iku mlakune penyanyi. Ngomong kowe. Ya aku dene piye? Penyanyi mlaku koyo wong kebiyet. Sing ngono nek kudu pipi sapa? Ngimbul watu sing ngono gedene kok. Endi ya aku ngimbul watu kok? Iku benungok iku.
Oh, potongane jantenan papa, penyanyine Wahyu manggulo sing siji iki nek disawang kondang-kondang, sing siji iki jeneng Anti Sanjaya nek disawang saka ngarep potongane kaya artis dari ibu kota Jakarta. Novia Kolopaking. Oke, mangga kenduri dong. Ora kaya Novia Kolopaking ning Novia Kolojongking. Sampeyan iku lho, pisanan iku apik ta basa ngguri kok embok jelang no. Kowe padha wae ya, Nduk. Diundang pisanan ketok menarik perhatian bareng makmu areng iki. Kaya jono yo sok iki nek aku. Mak aja ngono sing apik. Iya, piye yo piye. Nek trimo mboke ngene, Nduk, moh kalah karo kowe. Nek rupo nek bodi kalah lah, ning nek penampilan moh kalah, Nduk. Alah, tuwa-tuwa lah ngene iki nek mlaku, nek disarang nek mlaku bareng karo kowe, ya dhewe perawan ping-ping. Perawan opo? Ya kok mlakune mboke tak ngertane. Ngene kok ora aku iku, Nduk. Ini kok perawan yo? Hah? Ini kok perawan? Perawan model yang ini ki? Perawan model tawa-tawa ini bu. Lo, pancenya bener dok. Zaman saiki dok, timbangannya dijual larang, alam didol murah-murahan lah. Kalau ditawak-tawak no, cewek itu naiso ya jual mahal. Alah sih kalau sopo bocah wedok tak ada ni. Ibarat dagangan koyok dagangan lombok. Naiso, tolong di nomor ubah no, bosan dok. Makna iku tawa-tawa lah ya dok ya. Zaman saiki dok, mumpung kue jadi paringi segar kuarasan, menung sore meneng alam dunyo, kue wajib pos sodakoh dok, yang bisa ya dok ya, yang kue duwe iki sodakoh sing akeh. Ngono sedekah yo. Iya. Nek ora duwe bondo ora duwe apa-apa kok engko. Nek pancen kowe ora duwe bondo ora duwe donya ora duwe apa-apa, sedekah barang siji nek ditangan rantek selawase rasane enak ora keruan. Yo iki sedekah kondo, nduk. Nek tenan aku, iku yo senengan budal buding ae. Ya turi ya, Nduk ya. Ya turi, ayo kene ditari bapake mau ngersake apa? Ngersake napa, Bapak? Ngersake lagu napa, Pak? Aduh. Sing kok pamundutane ya. Pamundutane ada cari jodoh alun-alun Nganjuk. Oke, apa neh iki mau, Nduk? Nduk. Mbok elalina kok, Nduk, Nduk. Wis tuwa ya, wis capek gunung wis diawan, Mas, Mas. Oke, diatur sing ndi wis manut karo kowe jeneng Anti Sanjaya. Apa sayang? Diatur alun-alun ae. Alun-alun pamundutane bapake. Oke, sayang langsung ditancep. Piyai dari garuan podo brengose karo sing iku. Layak kok mengawur. Kuwatir nek disaingi. Monggo alun-alun Nganjuk dados. Oke. Langsung ditancep yuk. Goyang lagi yuk, monggo monggo rekan dereng nyawa penyanyi sing ayu yuk kula turu nyawer siji siji. Yeah.
Ora penak kok yo. Ora penak. Heeh. Sebab pe ngopo ora penak, Nduk? Nang alun-alun Rodesamu, kok Rodesamu lho. Kita emang kok rogo-rogo lek, Nduk. Pripun tak e? Mister Mendem jeneng Ati Sanjayane. Oke, nang pundi? Nomor telu sing paling semok, sing paling ayu, sing paling manis bersama Jeng Wibi Perdana. Oke sayang, satu artis yang lagi manggul wes maju ke depan sayang. Yuk, monggo kan mas, ditancap yuk, jadi artis saya ya. Wes Jeng Wibi Perdana yuk monggo. Dados langsung ditancap mas. Wah, penyanyine semok-semok. Buah kangen dong. Gentong gede, akeh lumute, pokok ngemak gede, akeh lumute. Arem dia, arem dia, arem dia, arem dia. Senengnya panjangnya kendang ini. Tinggalnya nongol dong. Iya dong, salap ya dong. Iya. Ayo bocah wedok, cacing ini kaya maju kape sayang langsung ditancep Mister Mendem monggo dados yuk. Yeah.
Cijinkas karo ngranti Gusti Putri ya nak ya. Nah meloro maju ke depan sini saya bersama jadi Miss Olivia. Oke. Piye neh? Apa nduk? Pripun? Joko Melarat caping gunung. Pak Sunarji. Oke, nggih. Mangke dipun aturi. Ayo karing karo ngranti Gusti Putri ya nak ya. Heeh. Gusti Putri sapa nak Cahayu? Nggih, guys. Pripun? Iya, toprak SD sudah ayam bare terus. Kinten-kinten dibare jam 7 kersa napa mboten Pak jam 7 esok? Jam 8 kersa saestu kersa nggoni? Waduh. Iya. Kinten-kinten kersa tenang panjenengan nggoni, Pak. Kersa bare jam 8 tenang saestu? Nggih. Pokoknya nggih somben pake sunat ya anu nduk ketoprak bare nganti jam 8 esok. Wis aku gelem wis nduk. Wong ancen aku cah lomo kok nduk. Wis kadung lomo ya ngene iki nduk. Wis salah bar jam 8 ya lah. Ayo langsung ditanem monggo Mas jam 12 dados. Yo monggo. Bersama Mandola Rasio oke. Okay. Tukang syuting janji yang digoyang tangar-tangar terus ngene nduk. Ayo
Setelah sekian banyak artis Wahyu Manggolo yang sudah tampil, ternyata masih dua lagi bintang tamu Wahyu Manggolo yang belum tampil. Tak panggilin dulu bersama Jeng Novia Kolopaki bersama Mariam Berlina. Oke, maju ke depan sayang, sayang maju ke depan. Wah, bintang tamu nih. Oke, diaturi pisang kas nggih Mas nggih. Napa-napa aku lagu nggih Pak nggih. Sepisan malih sampun lho nggih. Nah, wis siji kas wis lho ya. Hah, nek ora pacarku sing diantang-diantang dhewe. Yan, rene lho. Nah, kene. Nah, wis kene. Rene lho nunggu kene sing apik sayang. Aduh, wis pun di datang. Orang kan tidak kenalan kau. Orang kan tidak kenalan yang dulu kau jalan nomor HP. Sumpah. Orang wani. Mangga kang Mas sekolah aku lagu ni. Wei tanya bro yo lah. Bro kalau kau yang jarang kau sih nemu. Kenal ni. Walah. So tengok yang berdua lo yo. Kau tuh kalau makan saya pul terus. Oke, monggo, yuk Kang Mas pur aku. Acungan. Khusus Jogja teh sing kemenangan iki lho. Barbaran iki lho. Aku
Putri. Gusti Putri Sekartaji. Dalam Gusti Putri Dalam Combro. Ragil Uneng. Gusti Putri Ragil Uneng. Ini ki kabelnya rada korslet. Seprapat kendang mlebu. Jam loro nek gelane bendang mlebu. Jam loro lah, umpah-umpah setuju nek ketoprak iki arepe dibare jam 8. Mumpa ketoprak tanggapan ning jero pun iki murah ra karuan. Sampai yang ora nah, nggih Pak, bener Pak, anu ae lah. Buang tangan suweli, potongane cempluk oleh dene Pak Arwan. Ngomong-ngomong saja. Sing digawe mangan bar jam 8 lah. Ampun e, enak. Coba ditari. Pripun Pak bar jam 8? Leres nggih? Nah. Masano kowe? Tapi apa kowe? Diajeng Galuh Candra Kirana. Lah kok kan Mas. Ora butuh catet iki kowe. Alah, mati lho. Babangan nek kemakine nek ngono. Kowe ate ngono lah kalah kalemban kowe. Lah ate kok ora lho. Kalah kalemban kowe. Kalah kalemban. Ah, kok no. Nek mlete lah kowe, tek diajeng rembyong-rembyong lah kowe. Duduk. Yen kowe ngetok duit rumah sammu aku kan. Nek pancen sampean duwe-duwe coba tokno. Coba tak mana pantai sampai duit-duit? Mengko? Ate mengko? Nah, buat dice. Boleh. Omongan itu mulak apa? Nih omongan saya kena dibuku. Buah-buahan makan buah kan? Buah-buah ini nih nih. Jatuhan apa dia? Bukan angin angin es di luar es. Bro, 500, bro, 500 lah kue. Boleh lagi ngerti setino sungi paling-paling bayar. Kita perlu lima dolar. Bismillahirrahmanirrahim, badannya jorbon, muka-muka sing ngombeh mau pitokku siji, kok wonge ora melok mergawe mangan kremete kangkang-kangane. Muka-muka sesuk nek mulih montore bane bledos loro kabeh. Ora mandi. Ayo nduk mlebu nduk. Nek pancen sampean wani jipuk iki lho jipukmu wis ah. Nek nantang rumah sammu karuane tenan opo piye? Kalau untuk aku bakal nampa wahyu cempaka mulya. Nanging ana serah-serahane. Lah sing menapa serah-serahane kuwi, Kang Mas? Yen to Galuh Candra Kirana lan Ragil Kuning gelem dadi bekakak ana ing plataran Sidang Putih. Menikukan hikamul yang dalem. Lo sabgatak.
yen ngono luhur temen gedenmu. Kalau montong besok aku bisa gayuh cempaka mulya. Ing kono yuswaku bakal ditambah nganti 1000 taun. Lan aku bisa ngayomi kelawan kawula ana ing jenggala. Kados ngaten iki. Nanging nyuwun sewun cekak, Mas, menawi kelampan kula dados pikakak. Tenges kula mboten saged lantos dumateng panjenengan. Monggo saben dintenipun panjenengan taksih mitakaken wanita ingkang sumanding dumateng panjenengan. Lajeng kados pundi, Kang Mas? Upama kasilya dadi pekakak, aku wis entuk ganti wanita sing bakal ing mengkune genteni kelawan kalungguan. Sinten menika, Kang Mas? Ora liya ngreni putrane Paman Patih Kudanawarsa. Kang Mas Pantias moro banget. Nyuwun sewun sih, Kang Mas. Menawi ngendika dalem sampun wonten wanita ingkang badhe ngentosi palenggan kula minangka dados garwa panjenengan. Soalnya tenang yen dalem ngendika kula kedahipun dados pikakak. Sedaya menika mung kangge pawartan. Jaran panjenengan sampun boten tresna dhumateng kula malih menapa, Kang Mas? Kalau contoh kira, terane wayu cepoko mulya kuwi pancen ora. Ngenani bagonku sambung tresno kelawan Reni pancen wis wiwit biyen. Tenan aku serap tresno kelawan kuwi, kalau Candra Kiran. Mula bareng ana pitukon. Ijole Wahyu Cempaka Mulya ora liya kowe lan kadangku. Mula tak korbanke. Sisan gawe nggonku ora bakal nyawang lawanku. Mulang perkara aja dipendak kalamun to aku. Iki mung kanggo pawatan. Nah iki bakal kasunyatan. Mula ing perkara iki ya, galuh Candra Kirana. Gelem agak-agak kowe tak larapake nang plataran putih. Kinarya kowe dadi ijo lewah dicoba mulya. Kau yang udah perasa paling hatimu, nanging aku sudah tresno malah kelawanku. Kowe tak anggap watu sandungan gonku bakal bebrayan kelawan Greni. Yen kowe sih katon oneng jagat royo, teges bakal wurung gonku daupan kelawan Greni. Prayogane kowe bakal papenya. Lagi ngopo? Boten wonten napa menapa kateng ben kucek kalih Kang Mas Pantias. Kucek po padu. Kucek keguyonan kok romo. Eh? Kucek kang mbok galo karo mo. Iya. Galo. Dawu romo. Aja sok pinter ngapusi wong tuwa. Wong ngapusi ki rapek. Saestu mboten wonten menapa-menapa, Rama. Tenan. Ya wis, nek ora ana apa-apa ya wis. Buneng. Si Rama. Kowe nyangkene wis suwe. Sampun, Rama. Ngerti kedadian-kedadian Mbak Yumu lawan Kang Masmu Panji? Ngerti kok, Ma. Ki mau tukar po guyon. Padu po bae guyon. Ben matur to, eh? Kok kalau kalian Kang Mas Pantias mau bangun itu nembe padu kok. Padu to, Pak? Perkarane? Dikane pun jenane Kang Mas Panji. Saged kecondoan Panji Cempaka Mulya entuk kula kalian Kang Mbok niki kudu dadi kakaone plataran senang punten lho. Perkara Wayu ki saranane nganggo bekakak terus nyamane menungso sing kakak raya kuning kelawan
Galo. Kowe ya gelem. Mboten mau dimati. Ana Bayu mesti gelem. Iya ta? Mesti gelem kowe iki kakakmu gelem. Apa-apa iki nek panjenengan mara bangun, dawuh karo kowe mesti turuti. Luputo sak gunung anakan, nek lupute bojomu iki tetepe kok tutupi ya. Terus kok nganti arep dibojoe kok? Ngalamu kuwi lho, Mak. Dikane pineka Mas Panji wis ora seneng karo kamu kok galo lho. Lah nek ora seneng mbok piye carane? Wong galo iki di wong tua diolehke. Nyang wong tuane. Dikane wong pun gak ada ikat tresna maleh kok, Mak. Sapa? Iku lho, Mak, ngreni putrane paman Pati Kudono Warsa, Mak. Ngreni? Yang ngono Rama wis bisa nggagapi. Dumadi-dumadi nganti keng sira sploron arep dinggo bekakak ki mergo jalaran kanggo ngilangake galuh Candra Kirana ben ora nesu. Ben Rama mari lain nek iki mengko sira sploron wis ilang saka platarane jagat. Tenang ora iya? Kanane. Kan sing Rama nyuwun sewun si Rama. Kula mboten menapa menapa sinau kang Mas Panji. Kate tumindak ingkang kados ngaten. Mboten sisatipun tukani Rama. Lho iki digolekke musuh. Sampun mboten menapa menapa kula lila. Kowe dimaru ki ya lega lila. Oh aku percaya wis biyen nganti saiki iki bocah apian. Ya wis, nek Rama ora entuk duka karo bojomu, Rama ora sedo duka. Wis kono-kono mapan nang taman kowe. Oh, nyaten janjine lho iki. Iya, janji. Janji tenan Rama kok ora ngapusi. Monggo kan, Pak. Apa lho, Mas? Wis bajumu ben nyang kono entuk kewajiban iki. Ya, iki tukang kok galo. Iki ana gawe sediluwuh tok kanggo kowe. Mengko rampung gawean, wis nyusul Mbak Yumi. Gawe apa lho, Mbak? Dina iki tak utus nang Kepatihan, atur ana sowan ya. Pamanmu Kudono Warsa. Kudono Warsa. Ora rampung kowe nyusul Mbak Yumi. Cincin nyon pamit ji, Mbak. Kaget kakang Kudono Warsa dak timbali. Kaget ing manah kula pindho sinamber gelap tanpa jawah wonten menapa sih? Perkara iki pancen panjenengan ingsun minginake genaki perkara. Wonten perkawis menapa? Apa bener kowe duwe anak wadon? Leres. Ngreni nggih. Apa bener putraku Panji Asmara Bangun asring yang Kepatihan? Pancen boten klentu. Asring rawuh wonten ing Kepatihan sih sinisian. Cetanipun sambung tresna kalian anak kula ngren. Nuwuhake rasa tresna leres. Kudono Warsa. Apa kang sira ora ngerti yen to Panji Asmara Bangun kuwi wis kagungan garwa, eh? Boten kirang-kirang anggen kula paring dawuh nanging anak anggir bangun badhe tanggel jawab menawi panjenengan mireng perkawis meniki. Kenapa sadurunge dumati sira lagi-lagi matur ing resaning jun? Kok meneng wae? Apa kabeh wis kok rancang? Apa kabeh wis kok temoho nganggo dalan iki ing sira bakal ngrubuhake tatanan ing kraton Jenggala ngono? Sakri kuting kolang kaling rambut minoro sewu catetaning manahku mboten ngalap rebaipun Praja Jenggala tenan lahir batin kabedelana jojoku ingsun mundut sira kudu milih siji antarane loro milih pangkat apa milih anak abot pangkat apa abot anak menawi kula amrat kalian anak kula
tak pocot palu kamu ngomong dati pati menawi kula amrat kalenggan pati ngeri kudu mati panis tuh jidun. Darwarso panjen penjenengan yang sun jajar sepiro bertimu kelawan yang sun ndak ranti berata gelem rejaya anakmu ngereni ketoke marang dosa anakmu.